Pagelaran wayang kulit Ki Sunarpo Guno Prayitno. Mati lu. Yey. Wo. Wah, oi. Bus. Tamakno. Wah. Yey. Wah. Hey. Leng-lenging dremengu-mengungkung kandhuan limang lir lena tanpa kanin Werkudara jiring getih wedi mati tamane nganggo pusakamu kuku Pancanakarat nadan tumanduk ning aku ora apa-apa be Werkudara aja mlayu Werkudara mane-mane yen kowe lante panggrahe tamu lan gatekke karo ngendikanipun Kakang maupun Kakang dongeng apa lali kowe ora dongeng aku dongeng wae ming merga kowe ora gatekke karo ngendikanipun Kakang yen ora kleru kowe ngimpi mangku rembulan ning didemuk rembulane ilang kowe aja ngawur sing ngomong kaya ngono sapa winganane ning ndi ning Wonosari oh dudu pun Kakang ning anakmu lanang Antasena tak kira kowe dudu coba dieling-eling pun Kakang dongeng apa kowe mau dongeng Kancil Nyolong Timun Sena, aja bodho banget-banget. Kowe iki dadi satraning Praja. Duke nguni kae Jarasandha dumadine rong tengkelan. Ora jarak dening Jim Jara disawijeke digegem dadi manungsa. Mula kondange Jarasandha dadi ratu ingkang selewah. Methik saka dongeng iku udune Werkudara wis tanggap. Wah, kelakon modar. Wah, hey! Wondo! Bus! Wo! Wah! Hey! Oh! Ah! Hey! Bus! Wo! Mati gue! Wo! Wah! Waduh, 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 mati aku. Alayung Werkudara culna, ora tak culke yen durung modar.
Sandha wis gugur. Iya. Kewajibanmu 197 negara kae luwarana saka gedhong Pakunjaran. Didhawuhi supaya nglumpuk ana Ngamarta Yayi Werkudara. Kowe anak Jarasandha. Inggih. Nami kula pun Jayatsena. Kowe arep males patine Sudarmamu? Babar pisan boten sinuwun. Kula badhe manungkul. Kula badhe manungkul dhateng Paduka. Kalepatanipun Sudarma kula ingkang nyuwunaken pangapunten sinuwun. Yen ngono Jayatsena, negara Giribajara iki lenggahana. Kowe ingkang gumantinata ning pakartine aja niru karo Sudarmamu. Matur mbah nuwun sinuwun. Tobat Raden, panjenengan sinten Raden, panjenengan sinten? Aku satriya Madukaraku Harjuna. Kowe sapa? Nami kula pun Dewi Rantamsari. Kula garwanipun sinuwun Prabu Jarasandha. Paduka merpeki dhateng gesang kula menapa kula badhe dipun pejahi Raden? Kowe ora tak pateni. Ning manut dadi putri boyongan. Inggih. Lajeng ing badhe ngayomi kula sinten Raden? Janaka. Waduh iki ora rampung-rampung. Pun Gus, seneng ya seneng ning aja kebangetan mesake. Kula kemesake Bagong sing temburi nika do saya. Nek cara kula malah mboten napa-napa. Niki mangke diselingi adzan subuh istirahat riyin nggih. Bar adzan subuh terus mangke dipun lajengaken malih. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aja celemongan lambemu Gong. Kula nyuwun pengayoman Raden, kula nyuwun pengayoman. Iya kowe dadi putri boyongan tak kandha negara Ngamarta.
nyata pandhita kang wis limpat wedharing ilmu kang sanyata putu gungger Puntadewa tak sawang kabeh para brahmana cacah 7 wis padha nglumpuk ning papan kene ora mung iku kalebu ratu 97 jangkepe kang 3 yaiku Nalendra Dwarawati mestina apa dene Mandura cacahe wis ana 100 padha nglumpuk ana Sitinggil Binaturata uga ndak sawang abon-abon wujud wulu pametuning bumi ya wis disamatake lan kajaba saka iku piranti sesaji ya wis disamatake nuwun inggih Kanjeng Eyang Abiyasa lan Kanjeng Eyang Bisma putu Kunggar Puntadewa iya muga dipun sekseni dhateng sedaya para tuwa-tuwanggana para pepundhen sepuh para brahmana kiai santri nayakaning praja satriyaning bangsa Kanjeng Eyang ingkang wayah dinten menika kula badhe munjukaken raos syukur konjuk dhateng Gusti ingkang mrubing dumadi inggih awit sih wilasaning Gusti ingkang sampun paring kamulyan dhateng gesangipun ingkang wayah para Pandhawa iya kula badhe ngawontenaken upacara sesaji Raja Suya Kanjeng Eyang kagadre sang kapirangu renangkul kinempit kempit dosang renaning bawana pun Eyang melu nekseni nanging sadurunge ya nggir prayogane diwiwiti nganggo nyumet mertega suci nyumet mertega suci minangka ujug rasa syukur konjuk marang Hyang Maha Agung lajeng ingkang dipun dawuhi menika sinten Kanjeng Eyang ratu ingkang wis gedhe labo-labete tumrap negara Ngamarta tumrap nusa bangsa lan negara yaiku kadangmu ing Dwarawati Bathara Kresna ratu memani ing jagat ratu ingkang hambeke adil para marta dawana supaya nyamatake piranti Koko Prabu kula wonten dawuh Yayi Punta midherek keterangan ingkang kula tampi kalenggan menika Koko Prabu ingkang tinanggenah sinaraya ing karya nyumet mertega suci awit paduka Koko Prabu pengayomanipun para kadang Pandhawa miwah Ratu Sang Marteng Jagat menapa sekentinipun sedaya para rawuh sami sarujuk menawipun kakeng kula ingkang kadhawan nyumet mertega suci sampun ketingalipun golong giliking atur inggih namung katuju prana dhateng Koko Prabu Ndarawati nuwun sewu kula mboten sarujuk sinuwun Yeay! Wah, yeay! Wah! Panjenengan sinten Kisanak? Nderek nepangaken sedayanipun ingkang sami ngempal rawuh wonten Sitinggil Binaturata. Kula menika ratu saking Cedipati jejuluk kula Prabu Supala. Panjenengan Sang Prabu Supala. Nggih. Wonten wigatos menapa? Katemben sedaya para tuwa-tuwanggana sami sarujuk ingkang kajibah nyumet mertega suci menika ratu andheng-andhenging jagat sinuwun Prabu Kresna. Nuwun inggih mekaten. Sedaya sami ngalembana bilih sinuwun Prabu Kresna menika Sang Marteng Jagat ratu ingkang saged damel adil. Tumrap kula menawi Prabu Kresna ingkang kajibah kula mboten sarujuk, kula mboten nayogyani, kula mboten mathuk sinuwun. Lajeng kepareng panjenengan
Kinten kula mboten jangkep kalih namung Koko Prabu Duryudana. Ratu ingkang adil, ratu ingkang bijaksana. Titik ing pamawas menika namung kejawi Koko Prabu Duryudana. Menapa ta sebabipun Prabu Supala kok kula mboten sarujuk menawi Prabu Kresna ingkang tinanggenah nyumet mertega suci. Awit Prabu Kresna menika pambeganipun angkara murka budine Candala, ratu ingkang sugih akal ugil jael metragil kokean micara menika Prabu Kresna. Suwala Dimas Arjuna wonten dawuh, kadangmu jejegna. Inggih. Wong nata ora ukuran. Sumala wonten dawuh. Lanyo-lanyo ucapmu celandaan. Kowe ngucap kaya Bathara Sewu sing ngandhu memangsan. Kowe ngina kelawan Bathara Kresna. Yen sampean ora trima arep apa? Pati uripmu kuwi dipasrahke dening Nata Ndwarawati. Merga duing nguni lairmu kuwi cacat, mripatmu kuwi telu. Mboten napa-napa timbang kuta. Mripatmu telu, tanganmu papat, sikilmu telu. Lho kok sikil kok 3? Menika sikil ingkang pundi? Sikil sing dawa loro sing cendhak siji. Wah, sampean banyol. Ampun mirang wong liya sampean. Najan paturipmu dipasrahke Kresna, aku ora bakal mateni kowe. Ora bakal nyirnake kowe Supala. Matane kowe aja nganti nyentulani gawe pinggete Bathara Kresna jangkep kaping 100. Mongko petungku kowe le gawe kleru gawe luput nyonyok rasane Kresna 99. Genepe 100 titi wanci dina iki dadi dalan patimu Supala. Geger. Mundur. Kanjeng Hyang Sayanipun kula nyuwun pangapunten. Ya ora dadi apa Kresna. Merga ratu kang patake murka pancen kudu sirna saka mukaning bumi. Monggo Koko Prabu kula aturi miwiti nyumet mertega suci. Ratuan dengan dengin jagat sang marting jagat Prabu Kresna. Daya-daya nuhoni dawuhipun para tuwa-tuwa anggana nyumet mertega suci. Kabesem punang sela murup mubal babal nganti kaya banjir daana. Kumendenging kukus sumundul wonten ing antariksa temah dadi Prabawa tuwin rasa ingkang mulya nikmat mupangat satata nitya. Katarima kang dadi pamotrahe para Pandhawa sesaji Raja Suya. Paripurna ngger putuku para Pandhawa kamurkaning jagat wis ilang keliliping jagat raya ya wis sirna saiki sing ana mung padang jinglang tata titi lan tentrem kanthi Pandhawa nggone ngenengake sesaji Raja Suya ujug rasa syukur marang panguwasaning Hyang Widiwasa katarima kang dadi pamotrahmu muga-muga ya ngger negara Ngamarta sakukuban dadi negara ingkang tata titi lan tentrem gemaripah loh jinawi karta tata lan raharja. Among dagang iso tumpang among tani iso dadi sing bakul iso jedul inggih. Temah dadi negara ingkang baldatun thayyibatun marabun ghafur
lan nggonmu dadi ratu Nyakramati mbau denda bisa langgeng lestari Nyakramati run tumurun trah tumrahingga putra wayah purnaning lakon ya ngger slamet sing nanggap slamet sing ditanggap durga mendhak kala sirna manggih hayu-hayu rahayune skala